arah munggah neng gune tol iki montore sapa iki meluhan. Arah munggah neng gune tol iki montore sapa iki meluhan korbane Suzuki opo iki montore SCL kan mundure mobil halus pit wah iki jatah munggah macet total. Terjadinya laka di tol Tembalang tanjakan kontainer itu mobilnya satu sama dua itu terpecah pickup info selanjutnya arah naik lagi pencairan ora bablas wis alamat kaliren